Nek biasane aku ki wani karo sapa-sapa, aku saiki wis saya tua ki nek wani karo sapa-sapa ki ndak dosa. Dosa ki nek wis ra iso di ngapura apa. Sonek nang kanane ketemu malaikat jengget dasku. Cemplungke nang neraka plung terus disiksa. Ana sing nyiksa wedok. Mesti ora, mesti lanang kabeh terus awake keker-keker medeni diantel ngiwonengen. Siksa neraka ngono. Wong ki anggere awak jenenge sok ngapusi disetrika cangkeme. Sadurunge disetrika cangkeme diwirusek. Coblos. Anggere wong nakal tenan. Lebone gerpit kae. Dijembeng cangkeme terus lebone gerpit nyut modal ora. Oh, apa ora kowe? Do pikiran kowe ora do. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Timoning pasewakan Kusana Supra maneka warna Sepak puspiteng udyana yang panjang sarwa rama renggen maneh nawata prabanya sumirat
Sebuah Brata Pitana anenggih negari punika ingkang kuwadi Dasa Purwa eka marang Syawijati luwih Dasa 10 Purwa marang wiwitan Nadyan kathah ing jauh ing kasangga perkara kawulaning akasa racak sami anggara raras nanging datan kadhing nebeting dalu mangke anenggih gemlaring praja ing Amarta yen Indra Prasta yen Batana Kawarsa yen Cintakapura sinten ing lenggah minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta menika to warnane Sanata Prabu Puntadewa ya sang Darma Kusuma sinepa sangganing para kadang Pandhawa datan kantun lenggahing nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sigra merwani pangandikan Sanata ing Amarta dadi kemangono pangudi tanindri ing dereng kababaring kathah Nyuwun agung mugi ngayomana marang praja ing Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang rayi ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ngraka ing Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun Yai Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya birawaning manahipun ngraka ing Dwaraka. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastamanipun ingkang ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Jlitheng kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas Werkudara kadangipun Kakang tak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu ngrayi Madukara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Iki kula pun dinggo jimat paripih. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripih Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Koko Prabu kepareng ingkang ranyadya cemadhong dawuh menapa ting dados wigatosipun dene paduka kepareng tedhak mongko boten cecul ingkang sakderengipun Koko Prabu Ndarawati. Kula ngapunten Yai. Mestinipun ingkang nyuwun priksa menika ingkang ngraka ing Ndarawati krana sawanipun ing ngraka ing Dwaraka dinten sak mangke menika awit nuhoni nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning nawala boten sanes bilih kalenggan sak mangke ingkang ngraka tinimbalan sowan wonten negari Amarta. Malah kula ingkang cemadhong dawuh pangandikanipun Yai Prabu mengku suraos kados pundi. Dene paduka Yai Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang ngraka ing Dwaraka. Yai Prabu Ngamarta. Anjrah ingkang Puspitarum Dahwadana dene ngantos kalipyan anggen kula angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana jibeg-bebeke ngraos dinten sak mangke ngantos ingga dinten sak menika dereng ketingal ical saking manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yai Darmaji menika dados nalindraning praja ing Amarta.
peperintahan praja ing Ngamarta menika wonten ing pangaos Paduka Yayi Prabu Mila sampun ngantos gampil goreh rongeh ing babakan samukawis. Monggo to. Kula atur enggal paring pangandikan ing Raka Nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mugi andadosna ing kamuningan sampun wonten sabta ari klenggan dinten sakmangke menika ing Rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madaning pasumenan boten kanthi kanyono-nyono ing Rayi Ngamarta utawi negari Ngamarta keblabak banjir beno satemang ngindangaken dampar negari Ngamarta namung ingkang dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang Rayi Ngamarta boten wonten satunggiling kadang ingkang saged milujengaken ingkang Rayi Ngamarta kejawi amung Kakang Semar Badranaya malah katingal Kakang Semar Badranaya wonten ing madaning pasumpenan sumunar cayanipun kadyamangku sanggiwang rembulan Koko Prabu sasmita pasumpenan menika kala wau menggah paduka Kanjeng Koko Prabu perdinipun menapa kepareng kula cumadhong dawuh Koko Prabu Ndarawati Ratune ratu Dacaka Wandilan kejawi namung utusan sangkarang kadempel Ki Lurah Bagong ingkang nyerpepeh pindha sata metarang arya kagiat Kang Samya Wulan Rama Koko Prabu dereng sawetawis dang manggen kula nampi pangandika paduka menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Bagong. Koko Prabu Yayi nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa timbalana menapa dados migatosipun Bagong dene sowan menapa saking karsanipun priyambak menapa dipun utus dening Kakang Semar. Koko Prabu lenggah ing langkung sekeca kula nedhi dangu dhateng sowanipun Panakawan Bagong. Yayi Prabu langkung prayogi tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun Bagong kepareng kula ngaturaken sembah sumjuk sinuwun. Iya Bagong dak tampa ora liwat pangestuning Sun Tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Bagong padha rarja sak praptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Prayogakna Panakawan. Nun inggih sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Asu ingkang dadi napas asat kang dadi riwe Panakawan. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan Bagong sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar diutus dening bapakmu Semar. Nun inggih ana wigati apa Bagong bapakmu utus kelawan jeneng para Panakawan. Bapak niku gerah loro apa Bagong? Kula piyambak mboten mangertos. Sabdi dipun teliti penyakitipun niku mboten ketingal. Apa kena penyakit jaman saiki iki? Mboten sinuwun babar pisan mboten. Tanda-tandane bapak niku mboten kados napa sing dibiyawarake teng media-media. Iya, Panakawan. Sareng kula napa jenenge kula teliti, kula suwuni priksa Pak jane kowe kena apa? Bapak niku terus jenggelek.
Bapak niku jebule mboten sakit, mengetok-etok. Terus bapak paling pangandikan kali kula, Bagong, aku ngene iki jane aku susah, aku sedih. Aku gagas negaraku sing mawut-mawut kaya ngene iki. Kanan sing durung rampung ketindihan perkara liyane. Dadi wis ora iso di ngerteni besok kapan negara iki bakal tentrem. Keseriusane. Aku kok ora dong gagas omongane Bagong. Sampeyan ra cerdas kok. Ngoten. Niku durung rampung masyarakat heboh dengan segala bentuk napa jenenge niku. Kabar sing sumebar dumadaan tanpa kanyono-nyono. Iya. Kawula sami kekurangan sandang pangan lan boga. Lah niki bapak sedih. Lah saterusé ning kabeh iki ora bakal kelakon tanpa ana syarat sarana sing kudu iso diwujudi. Syarat srana sing kepiye? Syarat srana sing iso diwujudi syarate Karang Kadempel kudu ana pusaka. 3 cacahe. 1 tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Nah, sowan kula wontenipun Prabu Puntadewa menika dipunutus dening bapak ngemuti ngelingi lan menimbang bila menika keperluanipun Ngamarta, keperluanipun Praja Ngendraprasta supaya praja niki tentrem, ayem, masyarakate ya ayem, kawulane nggih tentrem. Syarat niku kula suwun aja kula boyong teng Karang Kadempel. Nek sinuwun Prabu Darma Kusma maringake ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ora kula nyuwun alasan-alasan sing gumathok, kula nyuwun dasar-dasar sing iso ketemu ngakal. Mengke kula tak matur karo bapak napa nek ora entuk sebabe napa lan perkarane napa mengke ndak bapak malah nesu kalih kula. Cekap semanten atur kula. Nek wonten lepat diagung pangaksami sinuwun. Gandeng Yayi Prabu Darma Kusuma sajake bingung penggaling mula aku yang bakal paring pangsulan kelawan kowe. Nggih, kersane Bagong. nun. Saiki mula coba aku tak takon. Upama to Kakang Semar iki kepengin bangun kayangan nang negara Ngamarta sing duwe kewajiban bangun kuwi dudu Kakang Semar. Nanging Yayi Prabu Darmaji ngelingono. Yen to Kakang Nayantaka kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Derajate wong tuamu ki meng pamomong. Ora ana jamak lumaring atase wujude pamomong lah kok bakal bangun kayangan. Mongko syarat sranane kok sajak nyubriyani. Lho, nyubriyani kepripun? Mbutuhake pusaka ngerti ora? Kuwi pusaka ora baen-baen. Kuwi pusaka kadewatan, kuwi pusaka panguripaning para Pandhawa. Lah kok dadi Kakang Semar kepengin nyuwun pusaka 3 cacahe. Apa aku di keparengake duwe panyakra bawa marang Kakang Nayantaka? Nggih, kepapak panyaka barapa sing kepripun? Aku kok duwe penemu yen to Kakang Semar bakal duwe niat bakal ngrebut negara Ngamarta saka tanganing para Pandhawa, Ponakan Bagong. Jaja mentapir kinetap duka yayasinipe. Kula ngertos sampeyan srawung karo bapak niku ora mung setahun 2 tahun ning pun puluhan tahun. Nggih to? Kedahipun Gusti kula jlitheng kakangku. Kowe tak totok lho. Sing menang muni ngono ki mung Werkudara. Kowe ya ndek lali aku. Kula nyuwun pangapunten Gusti kula Prabu Sri Bathara Kresna menika kedahipun ngerti watak wantune bapak. Selagine srawung sesasi rong sasi wis iso ngerti pambegane, iso ngerti watake. Ha kok sampean srawung karo bapak pirang-pirang taun kok ora dong watake bapak. Sampean tau ngerti bapak duwe kepengin munggah derajate. Sampean ngerti bapak duwe kepengin munggah martabate, mboten tau bapak niku menerima dadi pamomong. Sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil, momong marang para Pandhawa merga bapak gandrung karo pambeganing Pandhawa, tuhu satra ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Jagat iki wis kobar, kebak wong ngapus-apus, kebak wong angkara murka, kebak wong sing ati karo latine ora nyawiji. Ya ming para Pandhawa sing dadi pengarep-arepe bapak.
iso gawe tentreming jagat. Lah kok malah bapak tok arani pengen duwe derajat, duwe pangkat niku sampean dasare napa kula tak takon? Lho sajae kowe nesu karo aku, nesu wae. Bapakku diajak karo sampean ora nesu. Nek ngono sampean dhewe panyokra bawa elek karo bapak ora masalah. Aku ra entuk pusaka telu, mboyong saka negara Amarta mboten dados sabab. Ning omongan sampean iki ora mung kandheng tekan semene, tak dawake Ndara Kresna, tak dawake. Apa kowe iso ndawake? Wah. Waton le ngekom aja ngleru. Teh ijo. Ayo dadi cilik malah. Dadi langsing. Wah, celometan. Ora sembrono. Wah, aku teh ijo malah. Guyu ta sampean? Sampean mesti mbayangke ta. Wah, ora guneman. Ngalajeng kula laporke karo bapak, kula wadulke karo Semar. Nek Semar dikira tumindak sing ora prayoga manjane. Jagat Dewa Bathara, jagat pangestu para yayi wonten dawuh. Menika mangke menawi kula mboten nyandhek pun Bagong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kersa maduka kula ngambil Yayi Janaka Arjuna wonten dawuh ayo metu njaba monggo ora butuh Kala Pandhawa mbiyuk ngulung mangung tumuli maju nggonmu ngabiyantara ana atur apa Yayi Kala Prabu ngamuti dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta lan ingkang rayipun sedewa ngawuningani kanthi netra waloka bilih sakmangke pusaka ketiga Kyai Tumbak Kurawelang Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada sampun nuncat saking negari Ngamarta. Sedewa aja ngawu gawar ngawur. Wah, Sedewa aja edan. Tumbak Kurawelang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Lima Sada nuncat saka negara Ngamarta. Inggih, Mas. Apa kowe weruh dhewe? Malah kula gumun teka kula ingkang nyumurupi nanging Kakang Mas Tuwin Koko Prabu Ngamarta mboten menika. Mongko sareng kula taliti priksa jebul pinanggipun pusaka ketiga kala wau tut wuntat lampahipun Bagong ateges menapa dados gegayanipun Kakang Semar menika mboten badhe wonten gegayuhan sanesipun mligi kepengin ndadosaken ayem tentreming negari Ngamarta kok Prabu. Nalindra Pakmar. Oh, ora yen pancen bener aturing Sedewa, apa ya pancen kepara nyata gegayuhaning Kakang Semar? Wah, yen pancen kaya ngono rasa dadaweti kangelan. Ayo, kowe tak dherekake sowan ana ing Karang Kadempel, sowan ngersaning Dipul ya Semar Badranaya. Mengko anak-anakku tak ketapke supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Mengkono Dimas, ya. Perkara Koko Prabu Ndarawati apa dene Yayi Janaka? Wah, kaya ora ngerti pambegane Kresna. Kresna ora bisa pisah karo Janaka. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka. Mula ya wis ben apa sing dadi gegayuhane Kresna kakangku, kowe karo aku ora wajib melu-melu. Sing wigati ayo sowan Kakang Semar. Aku wajib ngrajangi karto bantu karepaning Kakang Badranaya. Yen to pancen kaya mengkono, ayo Yayi budal marang Karang Kadempel. Nak kula Sadewa derekna pun Kakang. Iki Koko Prabu kula derekaken. Iki Koko Prabu kula derekaken. Ayo ta budal saiki. Ayo Werkudara ayo ana Kakang budal marang Prut Karang Kadempel Werku.
cetha banget. Apa ingkang dumadi mau jumbuh lan ana sambung rapeti kelawan pasumpenaning kadangmu Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu paring dawuh mekaten, Arjuna. Ora sak suwene wong kuwi tumindak becik, ora sak suwene kuwi wong tumindak ala, tegese ngene. Ya nadyan to Kakang Semar kuwi wujuding pamonging para Pandhawa nanging ngerti yo. Yen to Kakang Semar kuwi wujuding menungsa kang urip ana ing alam padhang kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Ora ana wong kang suci lahir batine sak teruse sakjroning urip kuwi ora ana. Mesti kala mangsa kepengkok ing Pancabaya, kala mangsa kesandung srimpet lelakon. Kesandung srimpet lelakone mau ora kok kala mangsa saka wong liya nanging saka atine dhewe. Inggih. Kaya Kakang Semar. Ya senadyan siadi srawunging kakarangan Kakang Yantaka kuwi wis mataun-taun. Nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ora ta coba aku tak takon, apa Janaka ngerti pambeganing Kakang Semar? Apa Janaka ngerti legetaning penggaling Kakang Yantaka? Monggo saiki akeh wong kang etok-etok dadi wong suci nanging sejatine pakartine sak isuling delamakan. Saiki akeh wong kang etok-etok nganggo busana ingkang sarwa suci nanging sejatine atine ledhek. Atine angkara budine candala. Lah, kuwatire ngatiku yen to nganti Kakang Semar duwe niat kang ora prayoga tumrap negara Ngamarta srana nyuwun ngampil pusaka katelune kinarya kekuatan lahir lan batin. Nggone bakal ngrubuhake negara Ngamarta. Apa kaya ngono kuwi ora mbebayani? Ora kok jeneng aku Cubriwalan Kakang Semar. Nanging mung mbok menawa aja nganti ana ing marajal saka sela selaning garu. Nadan wis dipagri sing bibet. Nadan wis dipagri sing rapet nanging kala mangsane isih sok marajal saka sela selaning garu. Kowe ngerti to karepku Janaka? Tuh. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitiran ing astane ngasta jagat yo batur jagat pangestu kono wae ladalah nadyan ora munjo atur kelawan kersanipun Kakang nanging ngaton mubal kanepsa ning Si Arjuna nganti wujud kaya dene matengga semono gedene liwat saka ukuraning sarduling mapan wonten telenging mono ya Janaka tak tututi aja kuwatir Yai. Kalono kalaya takut maringgut netra kaya Baskara. Janaka adhiku cah bagus. Iki malah dadi dalan nggonmu wis ora iso meper mubal babaling kanepson Pekasan. Wujud sardula ingkang semono gedhenipun Kakang tumuli wujud yaksa ingkang kaya mengkene. Janaka, upama kowe karo aku njugarake karepaning Kakang Semar. Tangeh Kakang Badranaya ngerti sapa to sejatine aku lan kowe. Aja walang ati ayo caketi karang kadempel. Yen perlu dijugarake niate Kakang Nayantaka muni bakal bangun kayangan Arjuna. Niate bapak sing lahir batin mung dimentahke karo Prabu Kresna. Dumeh dadi ratu sing waskita, dumeh dadi sing pinter, dadi ratu sing wasis micara. Wong dene niat apik kok mesti ora ditampa apik to ya. Wah, ya donya iki pancen ya kaya ngene.
lahir batin duwe niat ape malah kadang kala sok diunekke kae niat ngene iki rame nggo keuntungane diri pribadi. Kae niat ngene iki rame dienggo golek bati lan sak piturute. Ngrekoso tenan. Sabar ya Pak, sabar. Ning kowe arep tak lapori Pak kowe. Nek tak lapori bapak duka ora iso ngampet bramantyaning penggalih. Ngamuk apa? Sekali-sekali kowe ngamuk. Men Pandhawa do ngerti nek kowe ngamuk iki kaya ngapa. Nek Pandhawa do ngerti nek kowe nesu tenane kaya ngapa. Kebangetan Kresna lengonekke aku nek tak lapori asli langsung mili kupingmu. Mergo wis ora kuat ngampet nesu. Asli aku ora goro. Lah kowe mbedhedhek aku lan. Ati iki rasane kaya arep semuntak kabeh kowe. Ha nek aku padha-padha ratu. Upamane kono Nalendra, aku ya Nalendra. Wah, jangka. Nan rupawani jembarwani. Padangane wane, petengane apa men. Rumang salah Bagong wong. Ha ning aku ki ngenggoni nggon sing ngisor. Nek biasane aku ki wani karo sapa-sapa, aku saiki wis saya tua ki nek wani karo sapa-sapa ki ndak dosa. Dosa iki nek wis ra iso di ngapura, Pak. Sonan nang kanane ketemu malaikat jengget dasku. Cemplungke nang neraka plung terus disiksa. Ana sing nyiksa wedok mesti ora, mesti lanang kabeh terus awake keker-keker kabeh medeni tenan. Diantel ngiwonengen. Kowe mbiyen sok ngapusi ya tembe. Nah, aku sama cangkeme. Siksa neraka ngono. Wong ki anggere awak jenenge sok ngapusi disetrika cangkeme. Sadurunge disetrika cangkeme diwiruse. Coblos. Wah, anggere wong nakal tenan. Lebone gerpit kae. Dijembeng cangkeme terus lebone gerpit nyut modar ora. Oh, apa ora kowe? Do pikiran kowe ora do wae. Bolot kuwi mikir. Apane? Diselamat. Mayang kedua jaluk lakon Pandhawa lare. Malah poster iki Pandhawa nganggo training, nganggo sepatu anggape Pandhawa lari page, ngono kamu. Bubar meneh. Mayang nang pasar ayo. Kancaku le ngundangke edan sing dodol akeh. Ayo akeh pasare. Saya nek Minggu wis tak gawane tak gawa aturke Bapak Semar ben nek Pandhawa ora trima luwih-luwih nata Ndarawati men dirampungi karo Bapak men. Jane awur-awuran karo. Ayo. Ayo sowanane Bapak Gong. Ayo ta. Janing yaning talaka kadi langit. Bambang Pantepas Lano Papa. Sinuwun ngamarta. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk lho. Nyaya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara sembah kula. Ya dipol ndak tampa. Enten apa kok? Sajake enten wigatos anggenipun rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mung kepengin nanjihake kelawan murcaning pusaka katelune.
Payung Tunggul Naga tumbak Karawelang lan pustaka Jamus kelima sada. Apa pancen melu kelawan Bagong ingkang mbok utus sowan marang Ngamarta? Pancen leres. Pusaka katiga sakmenika sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Dene wigatosipun anggen kula kepengin bangun kayangan, mboten kok kayangan papaning dewa menika mboten. Ning payangan menika namung sasmitaning tembung merga urip teng kayangan menika urip ingkang kebak samat sinamatan daya dinayan urip tentrem ayem rukun tetunggalan manunggal. Kula pengen Ngamarta kaya embane sami gesang wonten ing kayangan. Amargi dinten iki Ngamarta kados ketaman pedhut peteng. Lelara ingkang tanpa wonten sirnanipun kawimbuhan saperanganipun kawula ingkang boten pitados kalian kanalindranipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wekasan kathah ingkang sami icuk-icuk mlincipi carang papak dados ambek wadul ingkang satemah damel untran-untran wonten negari Ngamarta. Kula kok kepengin nyirep ndara sarana kula kepengin bangun kayangan, bangun moraling para kawula supaya tetep pitados kalian paduka lan tetep manunggal tetunggalan nyawijikaken tekad sebaya mukti sebaya mati sami njagi dhateng katentreming negari menika den Semareka den prayi Lurah Petruk kantong bolang karya cingak kang samya bolang Semareka den prayatna semuri Mareka den ayu sajake ana wigati matur dhateng Bapak kathahing para kawula Karang Kadempel bubar maut mboten nganten-ngantenan Pak. Lah ya kene wonten wujud agenge sak jarang teji ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula semanggaken dhateng Bapak mumpung dereng wonten pepejah sing tumandu wonten Karang Kadempel. Sinuwun Ngamarta sumene Ndara Werkudara sumene. Niki kula rampungane Ndara. Semobang kok goleki Semar iki kok aneh timen. Mongko janjane kowe wis ngerti karo aku suwe. Ora mung tetaunan ning puluhan taun kowe wis wanuh karo aku. Lah kok dadak kowe goleki karo aku gawe gegering kawula mbok ya mbok jujuk omahku. Lah terus nek ketemu sirmu piye? Mung kepengin njaluk getihmu sak tetes daging sak tampel. Njaluk getis tetes daging sak tampel kowe ora bakal wareg. Nek niat kowe mateni Semar mara coba aku patenon. Nek niat kowe kepengin mangan Semar aja mbok pangan sithik-sithik ning kabeh wae panganen. Dasare aku wis wegah urip ning alam padang sing wis kebak wong angkara. Sing wis kebegan wong ambek nista. Malah syukur dene patiku tok untapake aku malah ora weruh alang mujure jagat iki mbuh kaya ngapa dadine. Ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa? Tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Tak candha tak gawa ning grumbul tak untal malang kowe. Nek malang ora cukup cangkemmu. Mujur. Nah nek mujur cukup Bagong menengo.
Ora dipangan tenan piye, Pak? Ben rapopo. Ora apa-apa aku dipangan. Nek mati, mati ya wis mek. Dasare wis tuwa, wong tuwa ki sing dinteni apa kejaba mung tekaning pati. Terus ibu piye? Anak-anak piye? Kowe wis tuwa. Ayo, Mbak, Tatin. Wah, aku medeni. Ayo. Tatin nek digarap saiki ora guyu ning lemengoe alon tur piye sinis. Nggak tak dunakke apa ning. Kok sirahe nganggo remote bae saiki ayo. Ayo. Jemeneng, Pak. Heeh. Ayo bubaria. Maksudnya? Bubaria ka nggon TV lho. Duh, jangan ngono, Bang. Mana? Heeh. Bu Abu. Bubaria kelingan bubaria. Bisa. Ya. Apa? Yo, kowe arep nembang apa? Bingung ya, Pak. Nah, mulane wis mung tergantung karo tembang-tembang saiki ora gelem ngapalke tembang-tembang biyen. Bewar apa kowe? Kok cangkem. Yo. Ning apa lho? Tuturuyuk. Saka PWKS Sinunukan. Malam ini nonton bareng lagi. Oh iya, Sinunukan ngendi? Hah? Sinunukan. Sinunukan Sumatera Utara goblok Petro. Anggepmu cerak. Nyabrang segara. Segara Minangkabau. Ya ora kok nganggo muni ra kok guyu. Ngilangke. Rasa kang samar. Nggih. Ngilangke rasa tresnaku gundul.
Sundul Wiyati. Tresnaku sundul wiyati. Ya piye? Ae kebaca sundul ki ora tresna kepiye. Ya. Lam-lamen nguji wate. Mangga. Wah, elok. Pasaku kaya wis semanding. Apa ta anggere aku ngono lho. Lah lu yo karang ciri khase ngono. Liringene terakang hawane amung tansah talaleke. Aku melu ngono lho. Oh, lah iki karang ciri khase Wahyu kan ngono ki ora iso, Wahyu suarane gerok kok. Upama mentita ya ming mentita. Ora nganggo maksudnya ora nganggo mendesak-desak kaya kowe kuwi. Lam-lamen nguji wate yen geger lati ajinjet halise. Ayo, wis apik. Iki senengane ki modal iki. Wis kono wis lahir batin proporsional, totalitas, tutorial. Paido senengane. Ayo dirungokke wae ke Liringene trakang wening amung tansah tak lalekke. Wah. Kene wedi ngono e. Wedi ya. Apa itu? Ketularan ta? Wedi. Ada. Sing krungu kanca-kanca. Aku iki men muni wedi kene wedi. Wis ya jajekke. Jajekke ya, jajekke ya ya. Kae ndon. Asem e. Tak cekel pinggire iki nyoblos to. Ngentop, Pak. Ngentup dendam mau. Tak entup kapan-kapan. Metu gedhe. Jane. Heeh iki. Wondo. Ya, monggo. Terus apik ya? Ayo Pak, aku kene ngematke suaramu. Liringene trakang
Among tansah. Weh, ada. Among tansah. Tapi kamu dipayu mencah. Gareng nih. Madadi lagu Mandarin meh. Among tansah. Nyola tanaku tamak. Dene nembang wae kowe Ren. Gareng. Yo. Nanging terus nanging terus Wecahan. Bekasan, hah? Bekasan. Kowe tenan penjiwaane totalitasé top. Heeh. Arep ngaturke apa meneh? Ayo sapa jenenge gentenan ya, Tru? Ya, men Sing di-request-ke sapa mau? Anteng terus Elisa karo Tati. Ya. Elisa sih kon nembang. Yo sa. Ki bebas iki kowe ora podang kuning wis ketoke kaya jelih nembang podang kuning. Heeh. Anggere Elisa podang kuning, Elisa podang kuning. Ha ta ngrasake ta? Ah iya. Sing do seneng, sing do ngrungokke, sing do ndelok. Ah iya. Ning sing nglakoni adang ngrasa nganti jenuh. Ah iya. Iya, tapi Pak De Didi Kempot kae ra bosen ya nyanyi Oh seneng sih bayarane oke kok. Nggih niki wonten saweran Pak Seno. Saka Dari Boloseno. wah Boloseno iki sapa ta sing ngebasi kok kaya mbene. Padahal nek ndelok rupane iki jan Dari Boloseno, lagunya bebas. oh ya. Ya, nyawer 1 juta. Wah, oke lho iki do kendel tenan Boloseno. Ya wis ora apa-apa Mugi mah. ngerembaka, harapannya Boloseno makin banyak. Makin banyak. Ya. Ya, lagunya ini aja lah, Ali-ali. Ah, nganggo sing rada beda-beda ngono iki seneng, sing arang-arang metu. Ya. Buat Ibu Giarti. Giarti dan Bapak Agus. Ya. Mangga. Ali-ali. Ali-ali kene ora saben wong iso lho, sing kok angel lho, Tru. Ah iya. Engko ya Tatin ya nembang beda, apa? Misale burung kakak tua apa? Apa jeneng ampar-ampar pisang. Heeh. Terus si Anting nembang apa? Apa jenang grempol apa? Jenang kula kleni aja lali niki sulih kula aja dianggap sepele. Iki kok tak diaturke sik rombongan penabur sing wis arep rabi, Tru. Kowe ana apa? Wonten sinten, Pak? Kowe lah sih, sampun di sing nekel apa ya? Sister. Waduh. Madina. Mulane Arep daup asta lumiat entuk Diah Ayu majalah. Lho. Kok entuk majalah ki piye? Ha dhek seneng karo gambar nang majalah kok.
Ya. Karena ora makan Mangkak. akhirnya nek nesu karo aku tau nek blasteran biawak karo ulo. Ya sia-sia lho. Heeh. Among ati Tansah nggon deli yen dadi lara gelo sakit rinten dalu ketok-ketoken kewala ketok-ketoken kewala nganti yanti besok apa bakal bali padahal mbiyen sing dinceng Bima iki kowe lho Sak. Ha piye to, Bim? Mbok terang-terangan. Wis saiki tak omong Nek seneng ki ngomong rasa sok sing isin. Heeh, aja sok isin. Nek SSN Bima iki lulus ora isi. Lulus sarjana seni. Apa ora arep ngepeli saiki sekolah meneh. Sekolah SMP meneh. Dadi titele iki padha. Ah iya. wis ya SD, SMP, SMA ya wis telu kok SMP. Wis S3. Arep ngepeli sak. Ya ora apa-apa wong iki di penjangka iki mbok menawa jodoh iki di tangan Gusti kok diastani Gusti kok. Andale Cegathuk. Lah dadi piye yo? Oh, modal kowe. terus majalahe nggo ngapa? Aku nek ndelok majalahe bengi. Karo ungkep-ungkep ngono. Ya. ngagema ali-aliku pamrihe macali marang aku nantian kula boten melu besuke Mat-matan ya. Monggo. Pilihanku mimpan biru pamrihe Presunesta ingkang wati kondisi hatiku besuke
marem iso ngetokke tembang liyane. Ya. Syukur dipidhangetake piyai akeh. Oh, Elisa ki ternyata ora mung kodang kuning. Ali-ali ya apik. Heeh. Gadeke ya apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.